Atmaja pinanganten sarimbit sarwiyan nyawataken gantal wujud sedah lininting tinangsulan lawe wenang. Suramana seje lemah seje kurepen gineget padha rasane. Senajan kang sajuga jejer pira kang sawiji wanodya. Kalamun wis manunggal tekate bisa manunggal cipta rasa karsa pinesti jatuh kramane. Amper pekiyanti go cinaket bokor kencana. Anglepas tapak sukunipun Atmaja pinanganten. Ing batos Bagus Dedi Rusmayati ngucap bismillahirrahmanirrahim. Brek pecah sanalika konangan tiga tinapak ing pada ratan maujud. Winijian Tirta Sekar Sri Taman. Tata lair amiji ampeaning batos tansah nenuwun nugraning Gusti Kang Maha Agung. Murih pinaringan suci lair batin nggih nyuwarsa lelumban wonten madyaning bebrayan agung. Sinumunjung derajatipun ingkang Putri Kusumaning Ayurina Fitriani dateng ingkang Bagus Dedi Rusmayati. Lampah pradak sinaku Sumaning Ayu tumuju wonten sisih kiringipun ingkang garwa Bagus Dedi Rusmayati. Nduk anakku cahayu cah bagus, ora teges liramu ra padha isa lumaku ra padha isa lumampah. Ananging ayo padha ngetut laku jantranipun Bapa Yongger. Kinudang kudang kinempit kempit Atmaja pinanganten sarimbit. Tumuju wonten ing sasana pinajang ing ngarsa sung tuladha. Bapa Daona paring tuladha dumateng Atmaja pinanganten. Pak dadepke ngajeng mriki Pak Daona. Nggih, madhep ngajeng mriki. Bu Rohayati sisihipun manten kakung Bu, monggo. Nggih, kersane dipun pendet gambaripun. Langkung rumiyin. Nggih. Astu sida karya Atmaja pinanganten. Tumuju wonten ing sasana pinajang. Ya sasana Sitinggil Binaturata, ya sasana suci Badrayasa. Tumuli sindur kalolos. Nggih. Monggo Pak Daona lenggah wonten tengah, Pak. Nggih. Manten kakung lenggah sisih tengen, manten putri lenggah sisih kiring. Mriki. Bobot timbang ya winastan pangkon. Pasemone putra penganten kekalih tinimbang dening penyeripun Bapa Daona.
Mboten kabeda-bedaken putra dhewe lan putra mantu. Sedaya karengkuh lir kadya putranipun piyambak. Nggih, monggo berdiri semua nggih. Mas manten, Mbak manten jumeneng nggih. Pak Daono balik kanan, Pak nggih. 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 Pamidangan pundhakipun cepengi kali-kalipun Pak mangke dipun lenggahaken. Nggih. Kula babani mangke nggih. Nduk anakku Cahayu cah bagus. Nandur apik tukul apik, nandur becik tukul becik. Kene lungguh jajar sumanding karo garwamu kelawan ngucap Bismillahirrahmanirrahim. Monggo dipun lenggahaken sareng-sareng Pak Daono. Sih, Pak Daono kalih Bu katuran pinarak lenggah. Nggih. Sasampunipun pepundhen catur sampun kepareng satata lenggah kanthi pepak sinaroja. Tumuli kadanan adicara krobongan tampa kaya. Tampa panampi kaya hasilipun pakaryan. Sena minangka perlambang tanggal jawab ingkang kakung dumateng ingkang putri. Kang sinebat ngotiga. Sepisan kakung darbe tanggung jawab ngayomi. Kaping kalih kakung darbe tanggung jawab ngayani. Kaping 3 kakung darbe tanggung jawab ngayemi. Awujud tarta receh wis ketos kacang kawak, dele kawak, jagung kawak, pari kawak. Wong liya dadi sanak. Kasuntak kanthi kebaing pangati-ati wonten pangkon ingkang garwa. Tinampenan kanthi katsu gumbala. Nggih. Mas Dedi jumeneng Mas, nggih berdiri Mas. Berdiri nggih. Alon-alon dipun suntak wonten pangkon ingkang garwa. Garwaku wong ayu tampan ana guna kaya saka pun kakang ya diajeng. Prasasat datang wonten ingkang regel, marebel sajuga. Meratandani bilih kusumaning ayu wanodya ingkang gemi. Surti setiting ati-ati blanjaken guna kaya saking kang kakung. Laju lampahipun atmaja pinanganten arsa hanitipaken. Pikulaipun tampa kaya dumateng tiyang ingkang pinitaya angreksa kawidaktananipun. Kanjeng Ibu, kula nderek titip punika guna kaya. Nggih, sedaya nyepengi. Semua pegang nggih. Madhepe mriki Pak Daono, Mas manten, Mbak manten. Nah. Iya, kersane sae gambaripun. Sampun monggo lenggah malih, Pak Daono lenggah malih. Paripurna nitipaken pikulihipun tampa kaya lenggah wonten papan sekawit putra penganten. Arsa katindakan adicara dahar klimah ya dahar kembul. Garwaku wong ayu iki ana rejeki peparingi Gusti. Ayo padha dirahape bebarengan. Sumangga kula dherekaken Kang Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ingkang kakung dulang ingkang putri, kang putri dulang ingkang kakung. Tumati dulang dinulang. Nedahaken bilih putra penganten arsa sebaya papa, sebaya mulya. Gesang sesarengan wonten madyaning rekoso padha disangga mukti padha dinikmati. Paripurna dahar klimah nglajengaken munjuk tirta wening. Tirtaya banyu lambanging urip lan panguripan. Kawrusa ngelmu. Sedaya pakarti kang arsa linampahan
linambaran kanthi weninging pikir sumeneping kalbu kanthi nemu hayu hayem hangayomi Ginomangun bebrayan agung tansah mudi kawruh kasampurnanipun gesang sih tunjuk piyambak-piyambak nggih lenggahipun lurus nggih monggo tunjuk piyambak-piyambak setunggal kalih tiga sih tanpa karya sangkan rinamakan Gusti kalong reno sakar sungkem marang Bapak ya Rama badhe kados pundi mut marang Bapak ingkang sampun ngukir jiwa soragane sarta dadya lantaran wonten ing alam donya Bapak ingkang sampun mapaki sedaya perkara minangka tamenging keluarga Bapak mboten nyusoni ananging keringetipun dadi banyu susu kagem nyekapi betahipun keluarga eleng-eleng purwaning dumadi dolinaelake nang jagating padhah enget marang Bapak enget marang Ibu Nduk anakku Cahayu Rina Fitriani Ibu mung isone ndongakake ya Nduk muga-muga nggonmu biat lembangan samudraning bebrayan agung bagya mulya uripmu ya Nduk Cahayu Ibu Suremi kula ingkang putra Dedi Rusmayadi sungkem kula katur Ibu matur nuwun Ibu sampun ngandhut sampun nglairaken kula Ibu sampun didik kula wentah kula wiwit alit ngantos sakmenika Dedi nyuwun tambahipun berkah pangestu pandonga ya sampun Badhe rohim panjenengan minangka gantosing tiyang sepah kula
Suwargi Bapa Hambali Pakdi. Kula ingkang putra Dedi Rosmayadi pangabekti kula kunjuk. Ridho piridhol walidin. Wasuh tuwuh pisutil walidin. Mas Dedi, Mbak Rina monggo Bapak Ibu dipeluk Mas. Nggih, kados wanita. Emut marang ibu ingkang sampun dadya papaning yoga brata salebeting nawa candra dosawari. Ibu ingkang sampun natahaken nyawa rikala nglairaken. Ibu ingkang sampun paring pangasih pamomong tuwin panggendhong wiwit alit ngantos diwasanipun. Nyoto sang penganten anyar sarira jenar mamangge waratin sariranira penda kencana sinangling tanu samya kang lelele lang-langing triya kapandu rasa mamanuhara kaya meluang lakoni Sri penganten si nopo tinayang karya Ahayurina Fitriani Dalasana Bagus Dedi Rosmayadi yen Cinandra Pindorati Kamajaya Jadi Thomas monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Wallahu ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul adzim amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para ustad, para ustadzah, dalasan, para santri ingkang rinten kelawan dalu tansah sumaning kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi. Wonten ngarsanipun para pepundhen sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan sodat kinabekten ingkang winanto ing pakurmatan pamengkugati Bapak Daono Ibu Rohayati ingkang winanto ing pakurmatan pisan sutresna panjenenganipun Bapak Hambali Swargi Ibu Suremi sagung para rawuh para lenggah kakung putri ingkang tuhu bagya mulya. Sesarengan sumangga kula dherekaken ngaturaken puja-puji pangalembono syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ageng barokah rahmat nikmat ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sami dalasan kula katitik wonten ing siang menika. Kula panjenengan sami saged nyawijaken karsa manunggalaken karya wonten ing adicara upacara pahargyan resepsi dauping putra pengantin Ginanjar Waluya boten manggi halangan rupida setunggal punapa. Shalawat salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan sami kagolong umat ingkang dipunakeni pikantuk syafaatipun ingkang kawastanan syafaatul utama. Amin amin Allahumma amin. Sagung para rawuh para lenggah kakung putri ingkang winanto ing pakurmatan keparengna kula ngaturaken urut laksitaning adicara upacara resepsi dauping pengantin kusumaning Ayu Rina Fitriani ingkang sampun jinatukrama bagus Dedi Rosmayati. Alhamdulillah wa syukurillah ijabah nikahipun sampun kaleksanan kula enjing wentawis tabuh 7-8 wektu Indonesia ring kulon kanthi boten manggi halangan rupida setunggal punapa. Wondene menggal laksitaning adicara wonten ing siang menika katiti mangsa Ari Selasa Surya kaping 1 Februari warsa 2000 selangkung. Titi laksana sepisan pambuka, titi laksana kaping 2 atur pasrah putra pengantin kakung. Titi laksana kaping 3 atur panampi pasrah putra pengantin kakung. Titi laksana sekawan mangastung koro paring berkah pangestu pandonga kagem putra pengantin. Titi laksana kaping gangsal foto keluarga Tedak Citra. Titi laksana kaping 6 hiburan saking kadang-kadang kula New Kalista Musik. Titi laksana ingkang angka 6 warujuning adicara nenggih panutup. Bapak Ibu sumangga kita perwakani sedaya titi laksana wonten ing siang menika kanthi sesarengan kula dherekaken maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi parwa madya wasana kasembadan lulus raharjane resambe kala. Pangapunten Bapak Ibu kula rada maraton sithik gandeng kadang-kadang kula saking New Kalista sampun nenggo sawetawis kersane mangke porsi hiburanipun kathah mangke ingkang ngatur pasrah ingkang ngatur panampi kasuwun cekak aos kemawon. Titi laksana kaping 2 atur pasrah putra pengantin kakung Bagus Dedi Rosmayadi saking keluarga panjenenganipun Ibu Suremi Bapak Hambali Suwargi kalodhanan samangke badhe kasarira ingkang winanto ing pakurmatan papundhen kula Bapak Ustad Hamdan. Dumateng papundhen kula Bapak Ustad Hamdan sasana katur sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, niki kaya-kaya nyambut salami kurang semangat. Monggo kula tambahi dengan pantunipun, nggih. Godhong salam, godhong jeruk. Kembang combrang campur ke megono. Mudah-mudahan
saudara-saudara kali beluk saged jawab salam saking kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah, amma ba'dah. Para alim, para yai, bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek sedaya ingkang kula hormati, sepindah monggo kita ngaturaken syukur alhamdulillah ana ing wedal punika kita sedaya saged menyaksikan pernikahanipun inggih punika Raden Mas Dedi Rusmayadi putra Bapak Hambali almarhum dengan Ibu Reni, dengan Rina Fitriani putri Bapak Daono Ibu Rohayati. Alhamdulillah wau jam 7 lebih mun akad secara resmi baik secara syar'i maupun secara hukum negeri, sehingga ing dalam kesempatan menika kita saged menyaksikan ya dengan penuh sahdu, dengan sahnya kedua mempelai Dedi Rusmayadi dengan Rina Fitriani. Shalawat dan salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun kita sedaya ila siratim mustaqim. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, kula mewakili keluarga besar Bapak Hambali almarhum ing dalam kesempatan menika bahwa secara hukum syar'i negeri nika pun sah dados Dedi Rusmayadi menika dados swaminipun Mbak Dewi Rina Fitriani nggih, sehingga Mas Dedi menika dados suami Mas lan Mbak Rina menika statusipun mun dados estrine Mas Dedi. Lan termasuk dalam kesempatan menika bahwa Mas Dedi dan Rina menika mun dados keluarga, termasuk keluarganipun Bapak Daono dan Ibu Rohayati. Pramila mewakili keluarga Bapak Hambali mugia ditampi kehadiran Raden Mas Dedi Surmayadi menika dados keluarga Bapak Daono Ibu Rohayati, sehingga mangke Mas Dedi kula wanti-wanti bahwa sebagai keluarga yang baru ya, termasuk jadi pemimpin dalam keluarga yang baru Mas Dedi, nah, harus tabah, semangat dan sabar. Ini Mas Dedi dengan kesabarannya dari kecil sampai hari ini ya, betul-betul sangat terharu bisa menggapai ya, dalam pernikahan ini. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, amin amin ya rabbal alamin. Lan perlu diingat dalam menaungi keluarga yang sejahtera ini didasari dengan saling pengertian Mas Dedi. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Jadi bahwa pengertian ma'ruf itu untuk saling pengertian, Pak insyaallah menggapai keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati,
napa wau pun diancer-ancerake oleh pembawa acara nggih. Pramila kula mewakili saking keluarga nyuwun agung pangapunten mbok menawi rombongan saking Ambu Kembang wonten kekirangan dan kehilafan wonten keluarga Bapak Daono. Dan terakhirnya secara pribadi mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada kehilafan dalam tutur kata al-afu minkum wa basyiris sabirin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur gunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Hamdan minangka sulih sarira saking keluarga Ibu Suremi. Nggih. Mas Dedi seneng mboten dadi manten? Wah, Pak Hamdan nuwun sewu adu-adu saking Ambu Kembang dujureng kali beluk. Serabine wong kali beluk niku gede-gede, Pak. Mentuk. Nggih. Ya, Pak. Ah, kae. Nuwun sewu konotasinya aja negatif ngono lho ya. Urung kaya asrabi kali beluk saestu nggih. Heeh. Niki mangke konduripun Pak Hamdan prika nggih warung asem peken nggih wonten utawi produksine nggih wonten mangke wonten prika sadene lapangan nika wonten nggih. Kok pilih ngersakaken serabi. Serabine mentuk tur mateng tekan jero. Luar biasa nih. Nek Pak Daono senenge sing rada ireng. Sing rada ireng apa putih, Pak? Oh, setengah pahit. Bapak Ibu ingkang minangka pakurmatan aturipun badhe katampi keluarga agengipun Bapak Daono Ibu Rohayati awit saking bombongipun manah bingahipun penggalih Pak Daono mboten kuwawi matur piyambak wonten ngarsa panjenengan sami kabeh ingkang minangka ing pakurmatan nggih kadang kula sepuh nggih Bapak Lebih Bapak Nanang Slamet dumateng panjenenganipun sasana katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Hadaratul kiram, para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, pini sepuh ingkang kula dherekaken fatwa gunasatipun. Ingkang kula hormati keluarga besar Bapak Hambali almarhum Ibu Sureni saking Ambu Kembang Kedungwuni Pekalongan. Lan ingkang kula hormati keluarga besar Bapak Daono saha Ibu Rohayati Desa Kalibluk Warung Asem Batang ingkang kula mulyakaken. Pertama-tama monggo kita dherekaken puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Pilih siang menika kita saged makempal kanthi acara resepsi pernikahan antawis Raden Bagus Dedi Rusmayati kalian Loro Putri Rina Fitriani putri saking Bapak Daono kanthi lancar mboten wonten alangan punapa. Sholawat ugi salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya kita termasuk tiang-tiang ingkang badhe angsal syafaatipun menjang teng yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Teng mriki kula minangka talangatur utawi penyambung lidah saking Bapak Daono ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh dhateng keluarga Ibu Suremi lan sedaya rombonganipun wonten teng Desa Kalibluk mriki. Alhamdulillah dalam keadaan terang, boten jawah, semilir nggih Bu nggih.
tanpa AC, tanpa apa tapi sembriwing alhamdulillah. Tak delok kipase ya ora dijalakke, ora do sumuk alhamdulillah. Kewarasan boten wonten alangan punapa. Kaping kalihipun atas nama Bapak Daono ngaturaken terima kasih ingkang sak kata-katahipun atas rawuh panjenengan sedaya awit wau jam 11 pun enten sing dugi ngantos sakniki alhamdulillah tasik purun jumeneng teng mriki kanthi hormat acara resepsi saking Bapak Daono ngaturaken ribuan terima kasih ingkang sak kathah-kathahipun. Salajengipun nggih menika wau sampun dipun aturaken dhateng keluarga atas nama Ibu Suremi kanthi masrahaken larenipun ingkang nami Dedi Rusmayati dhateng Pak Daono, kula atas nama Pak Daono lan Ibu Rohayati ngaturaken alhamdulillahirabbil alamin sampun dipun paringi putra ingkang ageng boten usah ngurusi awet cilik. Alhamdulillah kok moro-moro dipasrai lare jaler sing kala wingi kula nggih gadahe mung lare estri tok setunggal kok niki ditambahi lare jaler ya kula tampi kanthi bingahipun manah kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin matur nuwun lan insyaallah kula badhe kula anggep dados lare piyambak lan menawi mangke tinggal teng mriki nggih insyaallah badhe kula didik badhe kula arahaken supados saged menyesuaikan adat istiadat mriki mbok menawine enten sing benten kalih kota ambu kembang teng mriki tasik desa kadang adat niku tasik enten benten insyaallah badhe kula didik diarahaken supados ben betah wonten teng mriki lan salajengipun kula nggih wau pun di amanati rasa suwe-suwe nggih niki mboten usah suwe-suwe mangke sone ndak kesuwen. Intinipun kula nampi kanthi matur nuwun sanget atas pasrahipun lan insyaallah sak sagete kula badhe kula arahaken kula punapa kemawon lah supados dados keluarga ingkang selalu bahagia, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Atas nama Bapak Daono nyuwun gunge pangasama ingkang sak kathah-kathahipun. Mbok pilih anggenipun kula paring panghormatan dhateng panjenengan sedaya balik menika papan panggenan, pasogatan lan sedayanipun kirang nyeketsaken wonten ing manah panjenengan sedaya atas nama keluarga Bapak Daono nyuwun gunge pangasama ingkang sak kathah-kathahipun. Kangge pengantin berdua selamat nggih supados jenengan termasuk pengantin baru isih bahagia terus muga-muga bahagia selamanya nggih ngantos tua ngantos dugi nenek-nenek momong lare selalu bahagia hanya niku mawon doa kula kirang langkungipun nyuwun ngapunten monggo mangke dipun lanjut kalih pranoto acara atas nama saking Bapak Daono ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun akhiru kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kangge penutup acara kita doakan mugi-mugi sedaya hajat kita sedaya lan sedaya hajat ingkang gadah hajat kapring dipun kabul dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa ala niyatis sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan sakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'makafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalal wajhikal karim wa atima sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunzina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqaddilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami' sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubaluna bi aqsal hayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Dedi Riswayati
warina rizkiani wa alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina Musa wa Safura wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaiha wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyina Muhammadan wa Khatijatan Kubra wa alif bainahuma kama alafta baina wa Ali wa Fatimah Azhara. Allahumma barik fi umrihima wa barik fi rizkihima wa barik ma'isatima birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbalah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an wa ilal khairi qaribna wa anis sari ba'idna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhiratil hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Katur gunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Lebih, Bapak Ibu monggo keluarga saking Ambu Kembang ingkang dereng dahar, katuran dahar ingkang dereng ngunjuk, katuran ngunjuk wonten sasana buku ingkang sampun kacawisaken ladi pribadi mundhut piyambak-piyambak. Monggo Bapak Ibu katuran tumuju sasana buku ingkang sampun kacawisaken. Sawetawis ndherekaken foto keluarga, kasuwun mangke keluarga saking Ambu Kembang Kedunguni langkung rumiyin. Monggo keluarganipun Ibu Suremi katuran foto kalian putra penganten, kalajengaken mangke keluarganipun Bapak Daono Ibu Rohayati. Monggo keluarga saking Jakarta niki spesial keluarga saking Jakarta mangke katuran foto kalian putra penganten. Sinambi nderekaken foto keluarga. Oh nggih. Nuwun sewu Bapak Ibu niki wonten tilikan manten nggih. Monggo ingkang badhe Jawa Tasto kalian manten, Mas manten, Mbak manten mandhap mawon niku mriki nggih. Resane gampil nggih. Ingkang badhe Jawa Tasto kalian manten, manten monggo. Mbak manten, Mas manten wonten mriki mawon, monggo. Ingkang badhe paring tukon kembang kalih putra penganten, katuran tumuju sasana pinajang. Wonten mriki Mas, Mbak. Nggih. Mas Sirul, monggo Mas. Heeh. Nggih. Kersane mandhap riyen, Bu, nggih. Nggih. Non sewu wonten tilikan manten kagem putra penganten ingkang badhe paring tukon kembang kagem putra penganten monggo katuran tumuju sasana ingkang sampun kacawisaken. Wonten mriki Mas manten Mbak manten nggih. Turun sini. Hati-hati ya. Bapak Ibu ingkang winantu ing pakurmatan sepidah malih mangke kadheraken foto keluarga saking Ambu Kembang saking Kali Beluk. Kawula pribadi minangka pambiwara kadang-kadang kula saking Nana Makeup nyuwun pangapunten mbok bilih ndherekaken lampahing adicara-acara wonten siang menika kathah kekiranganipun. Wekdal sawetahipun kawula pasrahaken dumateng kadang-kadang kutha saking Nyukalipta. Sumangga Mas Irul. Tapi cek laut. Matur suwun Pak Dimbang. Kembali dari kita mengucapkan selamat menemui hidup baru untuk Rina dengan Dedi ya. Sudah menjadi pasangan suami istri, semoga terus semogakan menuju keluarga yang betul iman keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga tercipta rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Suasana biar tambah asik, suasana biar tambah menarik setelah tadi